Thank you.
Kirun, Mbak Kirun. Ya, yuk pilih dikasi tembang ini spesial kator katem bapak ibu sedoyo sedeng dalu halo. Oh,
pakaian. Ya. Ada request baju loro, ada tetek ati. Mas Jarwo nak nyanyi dhewe iki saja. Penting ada orang. Satu telu. Nek urung ana ya gawe. Oh, ini Mbak E anggo ngesake lakon lali janjine Mas Wayu. Lali. Enggak klebu sing kok ya Mas wong urung udan. Aja-aja ya lam mungkin terang sampai nanti akhir acara nggih. Amin.